Kasihmu mulih. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mending wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe. Paribasan ngerangke lintane ngangkoso tresno multimedia. Jawab sliramu beda ati beda lambe. Apa iki sak tenane takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe. Paribasan ngerangke lintang neng angkasa kowe teko gawe lara marang tresno. Satu lagu lagi dari permintaan dari teman-teman Karang Taruna ada Sinarengan. Sinarengan.
Mungkin mau ganti sama Mbak Rosa? Boleh. Spesial ada AM Bro. Daden tenan duwe omah sing rapi. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Mbak ini gede dadi apa? Dadi kok maling to aja. Mbak eneng tengah wengi tetes embun sing ancam. Sampeyan koyo kasmaran tenang mlaku teko tuwa bebarengan. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Wis iso saling nuwak-nuwake kedua wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut. Tata kemelakune neng jopo banter tenan angine soyo dewa sarangan bali badai terang sinau nari neng tengah hutan. Gegem asto supaya ne bako bebrayan manekung salira yen rupeta ada iki selawase ngancani setiap wilos kulangkon dampingimu. Jani aku selama iki wis iso saling nguat godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lagune ning coba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Matur suwun
entek sawah piro Mas? Iki Entek sawah piro tok mau latihan? oh iya aku gila. Wis ngentekke truk pirang-pirang iki. Oke, thank you Mas Sandi perwakilan dari rekan-rekan Karang Taruna.